Gatot Caidan. Cemplungke blumbang mawon, Den. Wah, Petro agecek. Senengane ra tau gelem disayang kok, Mir. Wong teko terus anake kaget kok malah disampluk. Koko Prabu, ya. Petro, iya. Petro tak sikut raimu lho. Nirokke karo aku. Men ketok kaya nek ratu padha ratu. Ratu jengkelmu mlosot. Bature kok ratu ora. Petro kosek Petro nggih. Aku tak matur Koko Prabu. Iya. Iya jengkelmu mlosot. Lali kok ya. Koko Prabu. Nggih. Kula sampun mangertos lampan negaring Ngastina. Ya, sabanjure. Menika kula kan Kakang Semar badhe nyaketi negaring Ngastina. Lho, nek nganti ana pengamuke pendhita ing bakal gawe pati ning Kyai Prabu apa dene Semar. Kula malah kepengin badhe sumuruh pendhitanipun niku kaya ngapa kok gegerke jagat. Arjuna kula wonten maring adhawu. Titi Wanci wis nekani dina wis prayoga, petung aku wis bener. Iki dina ingkang wajib kowe karo aku kudu mujudake tumbal. Yo. Tumbale apa? Nata Ndarawati karo Semar Raja Wigiring-oring aja walang ati ayo ketemu menyang endi nggone tumuli dipateni. Wah, patenane. Lah kok dadi pendhita